Timur Mas aku kaya ngentekne apa-apa ae. Iki apa to, Mas? Lah iya. Sri Kandi. Lah yo nyedak ra apa-apa. Iki plat kuning kanggo wong akeh nek awan ngene iki. Kok iso, Mas? Iya. Dadi sapa-sapa sing nggo nyanyi maksudnya. Monggo Mas nyun sewu Mas Amin komplit. Ya. Urip ono Masih bersama Campur Sari Kesrikandi didukung ada Son Sri Rezeki Wakah Kerambe Lur juga diabadikan pada detik GW kali tuli timbang perpisahan kenyokap suletyo tarik wangi samudana lan yodok mengkaya Anduk Mega engko Mas Amin kono senengane kan garape DJ. Wong joget apa ngene-ngene kan berarti pengene wah sing kaya. DJ Pak. DJ. Niki wonten DJ Hari. Arep weden manuk sok ning kono Mas Hari. Ya dilanjut Nduk ya. Canduk dipancal ngono. Urip Yo. Mas Budi Lepo, selamat datang.